Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pagi ini saya berada di Dusun Prodo, Desa Klampok. Nah, ini menengok Cak Asim, ternyata nggak ada dan kandangnya Cak Asim lagi dialihkan dari kandang sapi menjadi rumah anaknya. Nah, akhirnya ketemu kakaknya Cak Asim ini. Sugeng injing Kang. Kali Kang sinten nih? Kang Yanto. Oh, Kang Yanto. Niki mau dugi pundi Kang Yanto? Dugi rumput. Lek rumput di pundi? Dan iki teng Senakma. Oh, Senakma. Oh, nggih Tegilit yang tiang niku. Nggih, mlebet ngidul niku. Oh. Mlebet ngidul. Sapine kapan? Ini niki anu bebet. Oh, nembe bebet. Tiga niki Kang. Nggih. Nah, saderenge tiga niki jenengan. Singen Enggak ada singen nek PMK malih mboten anu nika. Oh, kena PMK. Kelas. Kelas pintunya PMK niku. Tiga ngian. Ageng-ageng. Nggih. Oh. Tapi lek jenengan iki ngingune mek didamel dagingan tok mboten damel mlaku kados Cak Asim ngoten. Mboten kula damel dagingan nggih. Oh, tapi saged ngiring jenengan kados Bapak Cak Asim ngono. Mboten nate. Oh, mboten nate. Damel dagingan tok. Oh, mboten mesti saged napa mboten ngiring sapi niku? Mboten nate. Nyingkal brujul mboten saged. Oh. sak petarangane ya ilmune beda-beda ya. Nah, Yayan, lek iki jenis apa Yayan? Lek miturute sampean. Niki semboan. Niki? Tapi kok gondol? Gini gondol. Sembawa masa gondol lah, mesti kan ana sungune ya. Nggih. Oh. Enten napa kayak keturunan Brahma ngono ah. Ana brahmane ya lek iki yo. Oh. Nah, lek iki ya, lek miturut sampean jenis apa mlebune? Ya, menurut pokoke enten Jawane, enten blaterane kaya anu. Ana Jawane, ana blatere. Putihe Jawa ya. Oh. Ah, lek abang iki lho teko apa ya ya? Semu-semu abang iki lho. Ngene kayak mirip-mirip Marlboro kan. Iya ya. Ketemune lho ya ana irenge isian ya. Waduh iki turunane wong akeh iki ya. Turunane wong akeh. Nah, sing iki ya, lek iki mlebune limosin iki ya. Sik limosin iki. Mek ana petas mentale titik-titik iki ya. Nah, ya iki sampean iki oleh teko ndi? Kabeh-kabeh. Dugi Kagengan. Kagengan iki lak ngijo kan ya? Nggih. Desa Ngijo Dusun Kagengan. Nggih, Pak Untung namine. Oh, Sing jajan lembu. lah niku kuatah lembune Pak Untung. Kata ben Sabtu ngoten dugi Selasi sak trek. Oh, dugine dugi luar kotaan. Nggih. Oh. Nah, sampean tiga niki angsal pintenan ya? Sing ngene kota sing alit, sing niki gangsal 1.600. Sing niki 600. 5.600.000. Waktu itu umur berapa? Lek waktu nyenengan tumbas ini. Tasik 6 ngoten lho. Oh, sing alit to. Niki tasik alit. Oh, lek sing niki? Sing niki 7.800.000. Oh, luwih gede soalnya waktu niku. Ageng. Oh, 7.800.000. Sing niki paling murah. Sing niki tas niki sing kantor niki kantuk 6.500. Niki nggih Ndek Pak Untung. Nggih, ten Pak Untung. Oh, sampean mesti tumbas mriku ya. Nggih. Soale napa bibite menurut sampean apik ngoten. Nggih. Oh. 6 juta 6.500.000. 500. Ndek sampean pinten wulan niki? Ten kula niki mes setengah tahun niki. Sing niki. Nggih, meh sak tahun. Oh. Tapi sing anu walit temen. Nggih. Nembe lepas susu ngoten ah. Nggih. Oh. Lah lek sing niki, ndek sampean pinten tahun? Niki meh sak tahun setengah niki. Sak tahun setengah. Sing niki kok Sami kali niki.
Oh niki Niki bareng. sareng. Sing niki nyusul. Nggih. Oh. Niki lek damel pendamelan koyo kuantes yo ya. Nggih sak niki Lek pantes. delok awake luwes penak ngono lho ya. Nggih. Umpama dilatih ngono kok koyoke penak iki. Nggih. Bodo-bodo ambek iku lho dedeke iku lek digawe apa? Lek digawe iku kok koyo enak iki ya Mas ya. Enten Jawane. Heeh. Iki lho. Nah, saya nek sampean iki paling seneng iku ngingu jenis apa ya? Napa mawon. Oh, sembarang nggih. Nggih. Pokoke engko hasilnya apik. Nggih. Lah, tapi lek sing mesti tahu payu paling larang nggih. Tahu sampean ngingu terus payune paling larang niku jenis napa waktu niku? Nggih niki abang. Oh, abang limusin ngoten Nggih. niku. Niku sampai regi pinten sing Jaya? Waduh lali. Lali nggih. Nggih. Lah PMK wingi sampean gadah pinten? 3. Sing dadi korban pinten? Nggih 3 niku pun telas. Oh, mboten ketulung berarti ya. Nggih. Oh. Loh, jangan waktu niku ndek mriki sedaya kene. Nggih sedaya. Oh, sedaya kene. Nggih. Oh. Lah sama niki pakane sistem napa? Ijoan tok napa? Nggih ijoan tok. Mboten nate di dedek napa? Nggih kadang didedak niki telas. Oh. Polar napa dedek ya? Polar. Polar nggih, damel penggemukan. Nggih gede-gede polar. Telas nih. Lek niki menurut sampean ampun lemu napa dereng, Mas? Dereng masih antar. Kurang nggih. Oh. Kedahe ilang nyengklonge niku nggih. Nggih. Tapi ukurannya nggih lumayan nggih, mbunan nggih. Nggih pun lumayan. Tapi anu niki pejantan sedaya aja ya. Lembu. Lek sampean niki betina napa? Betina. Wedok Betina nggih. Oh, wedok kabeh iki. Nggih. Oh. Wedok niki. Oh iya ya. Iki kok sampean pure anake apa gak ya? Nggih Bagare. pure yugane. Oh, pure anake. Beben. Singen ngoten niku singen nggih. Bebek setunggal ngoten dados kata. Oh. Ngoten kata disate. Oh. Dadi manak-manak ngoten iki ya. Nggih. Tapi iki bakale mulai dibraekno niku umur pinten ya biasa lek njenengan? Pokoknya wajah brai ngoten niku. Won biasa 2 tahun ngoten pun brai saya. Brai menan. Oh. Niki mantep brai niki. Loh, masa Nggih. Oh. Tapi dereng sampean kawinaken? Pun. Suntik? Nggih, suntik. Oh. Kapan niku suntik pertama? Ngenane niki. Pun dangu tanggal pinten? Niki. Oh, nah ini sudah Ini disuntik iki. Nah, ditulis Di tembok. si putih ditulis di tembok biar gak lupa. Nah ini ya kawan, nanti kita lihat hasilnya seperti apa. Nanti kalau pas melahirkan kita review lagi. Tapi niki tasik suntik pertama. Nggih. Niku sampean isi jenis bibitan apa ya? Gerangan niku sing anu. Pokoke apa Isi pok jare suntik, mantrine wis ngono. Nggih. Mbongkok metune PO, mbongkok metune banteng. Sing niki mpun. Terus sing nika Dereng tasian. napa ya? Ini dereng lah ya ngoten. Oh, dereng brai. Nggih. Oh, berarti mason niku gede ya. Nggih. Tuweke niki ya. Nggih, tuwek niki. Oh. Tapi nyen niki yo ayu ya bakale. Nggih ayu. Kayan. Ayu. Ngeten niki mungkin umpama kan sakniki kan ukurane sik samonten nah. Mungkin saumpama mantun nglairaken niku biasa saged ageng malih ya. Saged. Ngeten niki lembu niki manak ping 3 ageng mun. Oh. Niki termasuk sik urung modot ya ya. Nggih, masih dereng. Heeh, istilahnya apa? Perawan nasian ya. Nggih. Sik perawan. Lek niku nyene dukur ya bakale. Ukur niku. Dukur niku. Lek niku kinten-kinten ya, kinten-kinten lek sing limusin niku bakale niku lek dukure saged sak anguse Cak Asim niku, sak branguse Cak Asim sing ireng niku. Oh, ya, gerangan. Saged samonten lek kira-kira menurut sampean. Kayake saged nggih. Mboten saged lek nek ora mriko. Kan lek gede awake Cak Asim niku. Enggak sampai ageng niku. Heeh. Masa niku mboten sampai samonten dukure. Mboten sampai lek niku paling ageng niku ada nasi niku. Nggih wae Cak Asim nggih.
mek anu niku anjene yo digawe ya dadi awake rada kesel. Nggih. Niku wingi disade nggih sedaya. Sate sedaya. Heeh. Lek niki perkiraan sampean umpami pun manak ngoten iki saged ageng nggih ya. Saged. Niki kali putih niku ageng putih. Ageng niki eling niki. Ageng niki bakale nggih mekare. Cak ngoten lek sampean nggih. Ningali sapi niku bakale mekar, bakale apa ira-irae sampean niku ningali dugi napa ne ya. Ya. Ngoten niku Mek, kula ningali anu mantun Bokonge ta. mana ping 3 ngoten mekar men. Oh. Pun jatah ping 3 niku pun saged. Umpami Dibur malih. tasih alit ngeten niku ditingali oh iki bakal iso mekar sakmene iso mekar sakmene niku dugi bodine napa dugi napane Nggih dugi bodi. oh Wis niki gampang lemuan, niki gampang lemuan. Wis ini kok angel. sing kilen niku Nggih. kilen aja Nggih. niku gampang apa angel lemune ngoten nah Nggih. sing niki Iku lho gampang ini lho siji gampang geger. oh gegere Nah niku gegere lek letter sing niki. lek niki letter Nah, sing niku ngladeng ngoten nah Nggih. oh Niki rada anu gampang ya. oh niki rada gampang nggih soalnya letter nggih ya oh ngoten ya nih Nggih. oh niki lek ditingali gegere nyene benten ya kali niku Iya, niku iya. kan kados nglading ngoten nggih Nggih. ngeten lho gunung ngoten nah nggih lek sing niki kan rata ngoten Nggih, nggih niki rada oh nah setunggal niku ningali gegere terus lek ping kalih niku raen-raen niku nggih. saged didamel patokan raene sapi ngoten Nggih saged terus tiyang-tiyang dugi pilingan ngoten. oh, nggih terus pilingan niki ya dik niki ya Nggih. terus lek jeglong niku mboten sae nggih aja Nggih. oh lek niki termasuk jeglong napa mboten ya lek miturut jenengan mboten nggih oh lek jeglong niku terus kuru wae ngoten ya Nggih. oh bener Niki iki mantun sakit napa niki? lho napa oh ya Bung ngenane. oh kira-kira niku dugi pakanane no Nggih paling dugi makanan. tapi kan sampean pakanan kan Nggih. murni ijoan tok aja iya. Nggih kirain dugi makanan lek mesti. Tapi lek polare sampean damel banyu anget ah. Nggih banyu anget, minume banyu anget Lho lah nggih, kok kembung ya? kirain. Padahal sukete nggih kala nyonoan tok nggih jenengan. Nggih kelonjono. Loh, iso kembung. Terus niku sagede balik pulih niku sampean sukani napa? Sutikaken. Teng dokter e? Nggih. Oh, calek kembung ngoten niku pinten ya teng dokter? Niki ngenane anu 200 nih. 200. Tapi lek niku suntik kawin niku pinten? Kali. Sekali suntik niku regine. Oh, Suntik ngenane pira ben iki? 150 ah? 70. Oh, lek di lintune kok 150 nggih. 70 nih ten Pak Nasor. Oh, sekali suntik niku. Nggih. Oh. Kok wonten nggih sing 150 barang nggih? Paling tinggal ini niki tasik alit paling bibite. Oh, ngoten. Oh, tadi bibitnya disukani bibit alit paling. Nggih. Oh. Oke, Jayanto, matur nuwun ngobrol-ngobrol ilmu sapine. Nah, demikian sahabat Kanyawara kita bersama kakak Barepe nggih jenengan. Nggih, Pak Jin. Barepe Bapak, kakak pertamanya Cak Asim di kandang bibitannya. Saya akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.